Batih udan deres karo angin banter kedadean nok Kutha Jonegoro. Akibate puluhan omah karo warung akeh sing rusak. Masya ngono gak enek korban jiwa nok kedadian iki. Iki lho batih video amatir sing kerekam warga pas udan deres ambek angin banter sing kedadean nok kawasan Kecamatan Kutha Jonegoro. Kedadian iki nggawe puluhan omah karo warung pucat teko tingkat biasa sampai nemen. Wilayah sing kena dampake paling nemen no antarane Desa Campurejo, wilayah pasar wisata, karo area Pujasera no etane Stadion Jonegoro. Warga saenggon ngerekam detik-detik angin sing langsung nyebar no media sosial sampai nggawe wong bingung. Teko data pemerintah Desa Campurejo, enek 39 omah sing ngalami pujat mergo angin banter. Sampai saiki gak enek laporan korban jiwa karo babras nok kedadian kuwi. Pemerintah desa karo BPBD terus koordinasi kanggo ngekei bantuan nok warga sing kena bencana kuwi. Samsul Alim, JTV.